Wirene arep ngopo? Ayo omong sing serius. Lek golek sandal yo nendi? Aja dibuandem sandal ora. Kendel. Yo, kaya. Sampeyan mriki ajeng napa? Pertanyaan goblok. Oh, pitakonan goblok iki. Aku rene genah goleki kowe. Lah nggih. Terus napun tekan mriki sampeyan ajeng napa? Antelek kowe. Truk kowe iki ora rampung-rampung le omong iki tak tanangane. Wirene arep ngopo? Ayo omong sing serius. Kowe iki takon karo nuthuk nganggo gitik barang. Ya man kowe ndak omong wae. Kowe tak candak tak bondo. Nah, ngono dadi. Ayo guys, terus Bang Suli. Aduh, aku wiwit didhawuhi dening Sinuwun Prabu Mandura. Ora iso mbayangke. Aku pate kok mungsu wong edan-edan. Oh, Wendro, aku lek arep gelut karo kowe piye nek weruh rupamu aku guyu terus. Irung kok kaya sosis. Oh, hei. Wujule bodong. Ndledek medun. Kaya dilinting munggah. Oh. Wah. Sing mburi kae malah marahi lara wetek aku. Cangkem kok kaya jogangan. Oh. Hei! Ah, gere ora meneng gua ajul raimu. Iki ki menungsa digeguyu.